kowe masa sandingan karo garangan kok malih mbleset wong. Lho Cangkem kan yo pinter cengkok reno to. Ala kekinian. Swara Kurang permana. ing wasis. Angungrum marang Bendara. Tiasoles tiya pijer Ayo. ngincangake alis. Terus nosas Yo. idama. Mas Diman katut wonten nggih menika Mas Fitra. Karanglo. Ya nggih. Ceketaken. Sesi Deman teruntuk Mas Mariadi Tanjurjo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik paten ana. Yo. Timbang pisahan ambyaka Sulestia. Wajan. Boya. Wangi samudra marang kula waraga. Yo. Karawalan Praputra. Liwat kincanging alis wasung mandang rasane atiku Toh. Mas ing serius wangku aku isih mampu Ya, ho. Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadukaan trimo jiwa rakyatku tak gurung kahormatan rubuh ngarepi Yo. Yo. Urip ana kutha gedhe Ya. Boy.
Dani Kusuma niki nggih. Matur guing panuwun. Bintange Kota Tulungagung. Tulungagung. Kekinian. Luar biasa nggih. Wah, Bodine jane hebat tenan. apik, bocahe cantik. Menis-menis. Tegane kambil ijo. Slegane wong sing duwe bojo. Iya bener. Heeh. Cobi, Kang Gareng. Pripun Nah, Mas? niki nyuwun Sinten? lagu sak teruse. Heeh. Napa ndang napa Mbak Lusita? Oh anu nggih, wau wonten pamrutan saking Mas Joko, mirsani saking dalem. Oh nggih, Mas Joko polisi, kali kanca Nggih. YouTuber niki Betul, diaturne lagu Mbah Mbak Kakung nyuwun orek-orek. Monggo sing pundi riyin. Nggih, niki wonten pamundutan orek-orek, wonten pamundutan Gerajakan Banyuwangi. Oh Banyuwangi dulu terus Nggih. mengke orek-orek. Oh, nggih, Ngoten, siap, monggo. monggo. Nggih, Siap, kersanipun Mbak Lusita Brahman kan nggih sayah rumiyin mengke ditanjakne Widyawati ingkang kathah menika. Ngoten Nggih. nggih Mas Marsudi. Ora nek sayah pokoke melu Mas Marsudi nggih. Wis Melok Mas Marsudi. alas wis los. Awakmu kat mulai statik ngatek terakhir engko ora leren tak Iya, masalah. wis ora masalah. Melu Mas Marsudi. Ora masalah. Semangat. Semangat. Oke. Monggo. Moga. Iya, los. Gerajakan Pokoke Banyuwangi. los wengi. Los. Sampai Gerajakan. tapi pedhot ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi. Mengke sing joget ditambahi sing ngandhap nggih, Mbak Lusita nggih. Nggih, niki mengke kersane gayeng, niki ditambahi sing joget-joget niku nggih bolo-bolo. Nggih. Siap. Monggo, Nggih. Gerajakan Mau Banyuwangi kan niki. Adik-adik wis Mm-mm. wis joget bolak-balik to. Betul, Sing heeh. istirahat genten, terus mari ngono ku lek orek-orek Ya, duet. nah. kan. Ya, oke, Gerajakan Ya. Banyuwangi. Monggo Monggo. Mbak Lusita Brahman. Ya. Ayo Mas Gareng. Gerajakan Banyuwangi, raina bengi, sing tau sepi. Lanang wadon sing nakali. Ya kesen. Hilangaken susah hati. Longgor ngapasiran. Sambyuran. Lanang wadon saliwaran. Lanang wadon obar ukiran. Gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pasisir gerajakan. Bisik-bisik segawakan, mati janji oleh bareng. Sir-siran ambi gandangan, ade ngasuh Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi, raina bengi, sing tau sepi. Lanang
Sambyuran arari dawan ambe mangan selonjoran lanang wedyon bar uberan yo Asoy. gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir Ayo. bisik-bisik samayangan mari janji urip bareng sirsikan ambigan gandeng asuri pianyu bangian sirsiran ambigan jangan gandeng asuri pianyu bangian Wajar. Luar Ah, biasa. tepuk tangan untuk Mbak Lusita Mbak Brahman. Lusita Brahman.